tetembangan ana sambung wanci dalu. Iya, iki mertandake dhisik nggone temanten iki kenale nalika ning negara ngendi kuwi? Jepang. Jepang kuwi ya mergo sambung wanci dalu. Lek awan kerja, lek bengi terus WhatsAppan. Senone mung HP. Akhirnya kenal-kenalan terus manten-mantenan bar kuwi terus kawin-kawinan ngono. Oh, kawin-kawinan bareng. Kanu ding kawin kok piye to? Masih nikah-nikahan. Bare kenal-kenalan ya toh terus pacar-pacaran terus nikah-nikahan ngono kawin aku lali ya. Lah maksudnya ya wong Jawa ki tembunge ngono kuwi, oleh bahasa saiki nikah. Iya, terima kasih Diajeng ani kepareng lenggah sawetawis nggih. Setunggal tetembangan Hamburwani gelaripun Campursari Mayangkara ingkang dipun pimpin dening Dimas Niken Salindri. Ingkang angka 2 sesarengan kaliyan Mayangkara Campursari wonten Diajeng Nanda Sari.